mancing di tempat yang lama dulu ya. Biasa, kalap ya. Oke, kita uncal terus. Swen. Untuk kesempatan kali ini, ayo ki wis pisang kas. Yo pisang kas. Pisang kas men oleh dhe. Yo. Wah iki. Wayu. Piye bro? Meneng iki bro. Tenang gua seminggu ra bro. Haha. Iki Mas. Mas, sapa iki jenenge? Mas Tompel. Mas Tompel. Jajan to lah nasi gedhi. Oke lah. Wis wingi bro bateriku ya entek, gak cepet. Oke bro yo. Untuk kesempatan kali ini tangane jangkrik. Nah, iki lurus iki, lurus iki. Lah balane pisan kas. Ya wis, tak rekam. Lurus. Iki gede ya. Yo. Aja rada tengah ae, aja keprono. Iki sisa-sisa bateriku lho iki. Wis. Nah, ben tok. Mau ora mangan to? Mau mangan to? Hah? Kalau di rumah. Nah, komen lo. Oh. Hai. Kita kan nyeting wae lah. Kamu ki go balasan telu. Yang gurun aku kerja kayaknya ya wes apa emosi pindah bini wes buala santel dulu astagfirullahaladzim wes wassalamat wes wassalam wes bapun penyangkal mat wes ya kan kan ngukul ya jenengnya nuku yo. Oh yo. Kena lah. Kurang. Lu. Iya tau. Wah lah wes kuyon tak wes. Ya wes lah bro. Oke. Okay. Terus.